Cilik gede cilik nom tuwek lanang wedok mlumpuk dadi siji tumplek blek enek-enek luar biasa pokoknya Dik Percil iya tenan awake dhewe wis ora usah ngomong iya dadi awake dhewe ning kene iki kudune berjiwa yang baik Pak Do sebab apa hari ini adalah hari yang sangat baik hari yang sangat baik yaitu bersih desa juga apa ki mengeti suran uga hari 17 Agustusan kuwi apik-apike dina telu didadekno siji iki berarti lurahe ngirit nah ratek oke ragat lah apa ngirito te lak pagelaran wayang kaya ngene ya apik Pak Do apik apa neh sesekan masalahnya awake dhewe ngene Dik Percil awake dhewe sebagai seniman iki kudu bisa menghibur kabeh para warga masyarakat ben masyarakat kabeh terhibur apa meneh ibu kepala desa panjenengane ibu Subayem Ibu Yem Suti Ibu Sutiem meneng ta tak tapuk pisan kok melo apa ngene iki rusuh ya Ibu Sutiem didongakne Pak Do masyarakate ya ngono sehat wal afiat amin murah akeh rezekine murah sandang kalawan pangan tinebehne saka godha sangsaya lan sengkala bilahi kabeh lunga amin desa ayem tentrem ayem tentrem kuwi sebab apa Pak Do lak wis ayem matine tentrem pikirane insyaallah imane ya tetep ya kuat imane mesti kuat hebat warga Purworejo masyarakat tak juatas tenan ngrusuh ya joh tenan kowe malah susi kono lho ngurusana debokmu lho ngapa ngurusi kene masyarakat tumblek blek kaya Purwo ki wiwitan rejo ki wis ngarani wiwitane kamulyan wiwitane rejo ya dimulai saka Purworejo ngono nek pengen mulya wiwita saka kene Purworejo dadi omah ning kene ora usah omah ning liyane lah pokoke masyarakat dadi bengi iki ya apik tenan Pak Do ya. Iki jenenge Dono Weweh. Dono Rasa menehi hiburan ning gone warga masyarakat jenenge sedekah rasa. Wong sing gelem sedekah ora lokak malah kebak. Ora wutah malah wutuh. Ora percaya, Pak. Ya wis. Aku ya omong kaya kowe. Ya ndak ngomong lho ki omong awit nek mang enek 3 jam aku ora ngendhek kok kono muni mulai sore kancane meneng ae kene lagi ngomong 5 menit lemu nyentak rupane kaya kijing ya alang rupane kok genset tadi omong ae Mas aku wis ngomong nek ngono ngomong meneng edek awake dhewe ben aku kaya kowe ya warga agung Purworejo dadi desa sing barokah ya mbuh ya ben ngono didongake masyarakate ayem tentrem ora ana sambikala sawiji apa perangkat desane ya ngono ya Dik Mas terserah karepmu kancane ngomong seneni ya mangsane kok ya iso-iso mulai sore nyocot ora waleh kancane ora ngekek kesempatan lho karo kancane ngomong rumangsane kok ya iso omong dhewe ae ben biarne ini ki ya padha ditanggape sithik iding ngono oleh rene ya telepon aku ngono wis rene ngono duwe ya wis entek lho kok iso ya alang iki kelakuane kaya ngono kuwi to Pak lah iya untung wonge ra krungu dirasani lah iya Mas ngalor ngidul ngempit pitik rupane kata kaya untulan iya Mas jadi aku kan karo sampean nyapa maksudku omong ya wong telu ben penak dipidanget lho dadi antara dalang karo dagan oh pengen melok entar rene ya rene lah melok yo enggak maksudku omong-omong iki wong telu bareng lho yang apa iso omongan wong telu bareng njajal ndang sampean omong ndang omong Desa Purworejo masyarakat Purworejo lan sakudune mulai saka gedhe cilik piye enggak ngono ya piye jare ngejak bareng itu ngene lho sahur manuk
Oh, sampean bar aku omong terus mok sarumano. Oh iya, siap. Warga ing Purworejo didongake bebarengan. Barokah. Masyarakat ayam tentrem jeneng permanem perangkat. Oh. Decel dedong kanowi. Piye? Apa to Dik Long? Ra wewe ra iku. Apa to Dik Det? Ya rek. Piye to kanowi Piye? aku omong saur manuk ki tegese aku omong gentenan karo dirimu ya omong no bareng. Emang bareng keliru gentenan. Gentenan. Sapa sik? Aku sik terus Dedo Decel. Ya Dik Long. Lah piye to keadaane Dik Det? Wae dhewe ki ngomong ya nak ya. Ngomong Ya. Aku sik. Ya. Dadi desa sing barokah wargane ayam tentrem jinem permanem. Wis. Pak. Pancen bulurahi wong hebat Dik Percil. Ya. Warga masyarakat dikelompokne sakmene mbane gak njaluk urunan. Iki berarti bulurah ki termasuk lurah sing bijaksana. Amin. Aku wis. Wis. Ya, bengi iki alhamdulillah gak udan. Wis, ayo ngono ngomong. Ndang. Jare gentenan. Lah kok cuwekak Mas gentenan iki amrih serasi setel kan sepelan. Iya to. Maksudnya piye? Uangnya musuh dalang ki mbok liyane iki to, Pak dalang. Awake dhewe melok dalang dindil lancar lho. Melok awakmu ora penak belas iki nyapo to jajali. Heh? Bundeli. Bundeli kirane bundeli sisi. Iya to jane. Sing goblok karo sapa berarti? Ya boleh kena keadaan sapa tekone penonton lho ya Nek penonton ya do ngerti nek sing goblok sinten. Dalange napa dagelane? Lho lho dalange kuwi lho. Oh kancamu kuwi medhe, kancamu. Ya jajal teko sing kono. Sebelah kono. Teko sing kono jajal. Sing goblok dalange napa dagelane? Kuwi lho campur sari gawanmu rangi-wangi kuwi lho. Gawanmu muni dalange lho. Salah. Khusus iki. Muni ape aku. Iso lolak apik nek. Ya, ape aku. Tambahi ya. Campur sari. Ape dalange apa? Ape dagale? Kok goblok to kowe? Antarane loro dagelan karo dalang lho. Ape dalange apa ape dagelane? Ngomong dalange wong durung tak bayar kok ya jal ngomong. Wani ya kowe. Apik apane? Nah, lho. Bisa bayar kene. Kapok. Gosok ora kowe. Nuwun sewu Pak dagelan. Yo lagi iki lho dagelan nyeneni dalang. Arep. Marem iki, Pak. Ngesane dik dijamong nek. Siap, Kang. Ya, siap. Apa to? Salamono Pak Dok. Sakne Ganggu mok colong. yatim piatu. Alah, yo jak apik nggonku. Mau cepet gak? Iki lho apik iki. Iya iya. Dosa we. Salamono lah. Salaman Mbok salami ae. Wes. Jangan ngomong. Klop. Wes kena. Iki suwi-suwi sirahe kaya pincuk. Iya. Nun sewu niki teng daerah Purworejo. Purworejo. Hajate napa? Dalam rangka Bersih desa. Res Ngresiki desane. apa to Pak resik desa piye to? bersih desa piye to Mas? Desane dikapakne. Diapane to? Ku Diresiki, mati diresiki. Resikine gawe rinso apa soklin? Ha. Apa deterjen? Do, maksudnya tembung bersih desa ki nyukuri kanikmatan Gusti Allah sing wis diparingi dalam arti ki ngresiki lahir yo ngresiki batin. Oh, wong ra Jawa ki. Ora ngerti. Wong enek wong kok malah disyukurne lho. Masa enek wong liwat syukur ora apa ya mungkin kok sampean iki. Iya ta? Dalam arti syukurin syukur karo Gusti Allah ya nyo. Masa Gusti Allah malah disyukurne. Piye lho dosa, Umat nomor piro lho? dosa lho Bas. Dadi warga agung Purworejo ki bersih desa ki anu Desane didol. Dal. bersih ngono ya didolne. Ya. Ndase wi lho. Lah piye to maksude angel lho. Angel momen karo awakmu iki. Warga agung iki kabeh Purworejo ki dalam arti bersih desa kuwi ya ngresiki desane, ngresiki lahir ya ngresiki batine. Dadi ya desa sing ayem tentrem ngono lho, Jo. Lho balik desa kon ayam tentrem apa kenek? Lho kuwi bangunan lho. Ora enek atine, ora enek apa-apane lho. Angel momen karo dalang duduk dawet iki.
Piye? Piye ndang tarungane ndang. Pisane lho sing apik ngono lho. Ndang to. Desa Purworejo ngresiki desane warga Agung Purworejo ngresiki desane lahir lan batine iso resik dadi desa sing barokah. Wis. Mangsane kaya bodoh lahir batin iki kaya bodoh ngono model. Terus lahir batin pedhok kancane salaman, bodo-bodo telek kucing dawa-dawa ngono kae. Angel piye ndang? Kurang komplit lho Bos omonganmu. Bener. Iki lho jelasno Dik, angel jelasno anu bersih desa. Saurunge munggah kayak ana catetan lho ben. Ya kok tak mau. Bersih desa. Sampeyan roh iki nyapa iki saiki? Iki apa acarane saiki? Bersih desa nonton wayang nonton sampean. Roh to? Bersih desa. Yo ngene iki bersih desa iki. Yo iki. Iki lho bener ora Pak? Bener Dik, bener. Iki lho bener cae. Bener. Bersih desa yo ngene iki. Ngene iki bersih desa. Ora percaya? Tekokane penonton. Nggih Pak nggih. Nggih. Lho. Iki lho, ha. Ya. Bersih desa nggih ngene iki nggih. Yo kudu. Iya to. Ora. Kudu ngene iki. Bersih desa iki ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Dalang piye wi? Nah, lho momen Aku mau ngono iki. Ndek kapan? Sarunge muni ngene iki mau. Nggih to Pak, ngomong ngoten apa mboten? Oh, Mboten ki lho. Apa sak menikan kira budek lek ya. Medun ditapuki masyarakat sanek. Mboten samtu budek sampean nggih. Kae rumah aku. Acarane iki bersih desa. Bersih desa. Ngresiki desane, ngresiki jiwane lan ragane. Apa to tegese bersih desa? Pak to? Bersih desa ya kuwi tegese reresik desane gedhekke rasa syukur marang panguwasaning Gusti Kang Murbeng jagat. Apa enak kabeh ngomong disyukur-syukurne kuwi lho. Ha juarane to. Bisa desa syukur kapok. Wah. Goblok Pak Yuda iki. Piye lho ya? Kok ya enak ya jabe ngono ya. Lha nek Gusti Allah disyukure. Apa nek Gusti Allah syukur Gusti Allah syukur Gusti Allah. Alah. Kok pekok ae. Ya, tak wangi kowe. Alah, jajal. Muni aneh. Dik Cil, Apa Pak? mantune Pak Kadak. Apa Pak? Engko suwe-suwe tak idoni lho. Lha napa? Iki tak iwangi. Oh iya lali aku. Lali aku. Dah. Ayo. Bersih desa apa? Ora syukur salah ya berarti. Ya salah. Gedekne pamuji. Alah jenenge wong apa nek sampeyan iki jenenge Gur Pamuji apa trimo sing jenenge Slamet, jenenge Rahayu, jenenge Pak Pade. Goblok iki. Ya ora apa truman kuwi Gur Pamuji tok ora mungkin. Kae bulurake asmane Lebu Sutiem ora Pamuji. Wah. Goblok. Sopir kowe jenenge Arif Wileng kok. Ah, Goblok iki. Ya. apa lek Gur Pamuji tok? Wong kabeh iki kudu prihatin. Lho, alah sing jenenge Tulkiem. Lah kae bejo, kae budi. Enak susunya cengah Pak. Cengah, nyapa kok Gur kuwi tok. Warga masyarakat dikelompokne terus dibong supaya Ojo ngomong salah. Lah kowe piye njajal ndang? gak omong aku. Kudu omong, kudu omong. Aku wis yuda wis kok. Kowe kudu omong. Ora omong tak antem iki kemalan. Manut ora? Omong ora? Omong ah. Ayo omong ora? Ayo. Pak, tak ide ya. Nah, Ora. Ayo omong gak? Ngono aku Pak ya. ndang ngomong. Bersih desa niku ndang. Bersih desa iki. Ndang ngomong. Pokoke nanggap Ayo. wayang. Ndang, heeh. Sok jaranan yus. Pokoke ning ngruwate barang. Bersih desa nek sing nanggap. Lah, Terus. bener kowe. Lah, Matur nuwun Pak. Matur nuwun Pak. Kudune piye to, Dik? Kowe goblok kowe Pak ya. Bener nyata nanggap wayang tenan ora nanggap wayang awak dhewe sesuk mangan apa. Oh iya. kowe dikai pira to? Apane? Mimamune bener dikai pira? Urung. Ya salah berarti kowe. Lah, Ya angkrek. Wong ora disiplin kelakuan. apa enak? Ya ora mesti, ora guna nanggap wayang tok. Ora nanggap wayang tok. Alah dede ya nanggap jaranan barang. Daranan barang ora percaya takokno tambir lho. Yo. Maksudnya Apa? Tambir. Jenengmu sapa?
Sapa tadi jenenge? Oh alah. Sudar. Oh alah kadak. Ora tuane iki ya Iso aku kuwi. dilokne lho. Bener. Lho. Kok malah mbok benerne to. Lah piye? Salah. Melok lho, Pak melok. Salah we. Asine wong telu lho sing bener iki tok. Lah. Mati. Awakmu ditusul cinta pertamamu. Masuk. Alhamdulillah wonten dalu punika pun mlebet menika pecel kalian kerupuk. Alah. Lah kuwi lho enek lho Pak. Aku ya omong apa to Pak enek anane. Alhamdulillah iso sowan ning gone warga Purworejo. Purworejo yang kedua kali Pak Dok. Menghibur warga masyarakat. Muga-muga masyarakat seneng penggalihe, iso terhibur. Tahun ngarep mbocok kapan meneh iso ngundang awake dhewe meneh. Nah, komplit sak dalange nggih dalang niki. Caos pangklipur ngarep iki mau mung guyonan. Guyonan tok. Tapi panjenengan wis dawuh, Bu Lurah mau dawuh karo aku. Piye, Pak? Bu Lurah, benjing tahun ngajar tetep jenengan Mas Redi, tapi mboten usah nganggo dagelan iki. Kuwi Bu Lurah. Sinten? Bu Lurah. Dia mau ngomong karo sapa kamu? Bojone Bu Lurah. Pak Lurah kamu. Ora Pak sing wedok lurah terus sing lanang Pak Lurah. Lah sing wedok sapa sing lanang? Bu Lurah bojone Bu Lurah lho. Pak Lurah. Pak sapa kuwi engkel lho. Oh sing putih mau. Putih. Sing mlakune tunu Putih awake putih enek buntute. Kuwi sapi goblok. Kuwi lak ning kono mau iki kene mang lho, Pak. Pak kuwi mang. Ngomong Pak Carik. Oh Pak Carik ta? Pak Carik ngomong. Piye to Pak? Rencanane tahun ngarep bersih desa wi khusus dagelan tok tanpa wayang. Sing ngendikan sapa? Pak Carik. Jam piro? Setengah 7. Sore ta? Sore. Jadi aku. Lha jenengan. Pak Carik ngendikan jam 7 awakmu to jam 8 baleni ning aku. Pak Carik wis enek 20 tahun nek pesen. Sapa? Pak Carik 20 tahun kok. Nanggap dagelan tok. Heeh. Pak Carik to. Bapake Pak Carik arepe mati 20 tahun wis pesen kok. Iya tetep dalange Mas Redi ning ora usah nganggo percil kuwi 20 tahun kepungkur. Ora lho Pak Carik nek pesen mulai Nabi Adam kok. Ora enek. Wong iso rong lahir. Bocah ketara lak ngapusi ngene iki. Ketara golek-golek tanggapan. Ayo warga masyarakat iki kabeh iki tara yo anu lho Dik mendukung program-program pemerintahan desa. Iya. Nyatane lho pembangunan ning daerah Purworejo ya maju. Pesat Mlebu dalan kene iki termasuk desa KB Dik. KB Termasuk keluarga bercelana. berencana kok. Direncanain nek ora nganggo celana ya tetep dadi kok iso. Iya. Iki Ya. warga yang hebat. Mriki pun Guyub rukun, rukun ayem tentrem gak enek tukar patung. Gak enek. Hiburan penonton sakmene biyane iki lho Dik. Kabeh do madhep rene. Lho. Kowe koclok kowe to wayangane ning kene wong madhep nerono apa piye kok. Ya genah enek ning mburi do ngawur no adep-adepane. Apa kemang? Kudu njiki lho. Ora roh aku tas dudu kalah kok. Ya alhamdulillah lho Dik ya Pak Edi sesuwan kene komplit dengan sinden 1 2 3 4 5 6 7 8. 678 Jiro lu Patmo 678. Ngenyek ngono kuwi padha karo ngenyek ngono kuwi jenenge ngenyek. Berarti duwe karo bojomu kae wong loro ngono ya, masamu gede-gede. Ngenyek. Lah iki istri saya yang cantik ini 1 Bos. Lah mau dihitung loro ngono lho. Ora sitok. Jiro lu Pat. Sitok. Mau 6 7 8. Ora 1 2 3 4 5 6 7 8 lho. Ngenyek wi padha karo ngenyek wi. Ngenyek wi. Masa wong 4 mbok hitung 3. Kowe malah ngenyek nemen wong 4 mbok hitung 3 ora ya malah kowe sing luwih akeh. Malah gedhi aku ya. Rumangsaku. Nun sewu, Bos. Dalem. Mbok pilih niki kula setunggal kula tes ngoten angsal Bos. Wah, ya jelas bisa. Lara mata apa piye mbok tes? Tak tes sitok lho, Pak. Lara mata. Lara mata diengkulmu. Lah dites iki. Dites ngawur, dites satu-satu. Yang dari sana dulu. Engko tak urut si. Aja iki Dik iki karo sing lanang wanine ra umum iki galak iki. Oh, kuwi ngono. Ora lah kuwi saiki ora tek galak. Agak maju ke depan sayang. Sepote iso menik-meniki kaya ngene iki. Jan. Ayu, Iki ayu, suarane ya apik. Dasare Dik. Ojo karo dalange ngubetne BPKB pinter. Arento. Satu nada sayang.
Apa iso? Ditinggal rapi. Lho. Hei, atiku. Rada ndek. Namanya siapa? Vita. Oke. Lengkapnya adalah vitamin. Ya. Vitamin C. 4 sehat, 5 sempurna, bergizi langsung lep. Hatiku digawe loro. Sebabnya apa? Nyapo. Kowe cerewet nyapa to lang kowe iki lang. Cakepane piye? Hatiku digawe loro. Sing gawe lara sapa? Ditinggal rabi lho lagune. Wah, Maksud sewantet wetengmu tenan kowe kepalan. Enggak maksud nyanyi to iki? Nyanyi iki. Sabar. Nyanyi rumangsamu mbok kira adan apa piye? Atiku digawe loro. Sip. Nyawang kowe digawa wong liya. Nono wujude. Uliye Salah. nadaku salah. Tak bacok lho sisi kowe iki. Salah. Nada apa to salah kowe? Lungset diengkulmu moncrot iki kowe. Hatiku digawe loro. Paling mboten paling. Ayo. Nyawang kowe digawa wong liya. Masuk. Nono lah opo. Oh iya. Keyboardmu sing kleru. Wah, lah keyboard wis ning sil kok digo ning bass. Ora usah keyboard. Anu iki lho, gitar tok. Gitar rock rasane. Apa? Kuwi jane keyboard silahe kok kaya nangka to, Dik. Anu. Lah dibrongsong. Lho, lah oleh ngantek ora dibrosong ya sila men ngono. Pirang dina kas mateng kan sirahe dikai karbi. Karbit. Baru dipangan bareng. Nadane. Keyboard rasa melok. Buat menang. Buat cengoh. Atiku digawe loro. Lah ayo Kalau bener lho. Nyawangku digawa wong liya. Lho pinter lah iki. Ya apik. Pasok. Nono lho basmu kleru. Rasa wis. Meneng kabeh lho. Kene ya Gendang karo gong. Gendang tok karo gong. Enak. Bareng-bareng. Musik kaya ngono lho ya. Oh ya dijak lho nyak. Enggak lho, Mak. Ampun. Sing kaya ora rumangsa. Mungkin ada cakepane sing kleru. Wah, cakepane kleru apa? Musikmu iki wae bakul cilok bareng musik. Ejek ngene. Atiku digawe lara. Iki lho tasih ta. Tasih. Nyawang kowe digawa wong liya. Bener iki Dik malahan pinter. Nono. Lho. Salah mes, salah wae. Cangkemmu lho sing kleru. Goblok yang kulmu kuwi. Anu, apa iki? Cah gemblung lho, Dik. Aku sing goblok aku waduh. Ora iso ngono. Iki lho conto. Nuwun pangapunten Ingkang Agung mbok bilih kula mbok paring anu apa kuwi. Ala kesuwen. Undang nyanyi wae. Nadane kuwi. Sun sempurna semiki Lungset Masyata hutan jero ati. Wah, Repak atiku kowe ditinggal lagi. Iya lara ati iki. Wah laguku malah mbok walik tok to malah. Kowe jare koclok kowe to kowe iki. Remek ana atiku. Lho iki lho, walik kowe goblok. Malah kleru Padha gek. wae. Gila sing Jalan aja. gila jajal gila bisa nyanyi. Bisa nyanyi. Ayo, lagune apa? atiku digawe loro. Nyawang kowe rapi karo wong liya. Api. Terus Ono wujude. Lah, hop. Bos, kleru kuwi kleru. Kita kok ono suarane. Ora ono wujude. Terus Entut jalange. Geten aku. Iki lagune napa bos Pak wonten Panyunan? Entut nyapa lho. Ada permintaan Nggih. kita lagune Sawangan.
Ini tak jajal sih. Dites, Dik, dites. Nadane Wis sak njugete barang dites, Dik. Sawangan lagu Banyuwangi. Apa aku kurang gede? Gati. Gati. Ya, ya, saya- Baleni yo. Ya gati mesti dikon Apa apa. aku kurang gede? Ya oke. Apa aku? Kowe ra iso. Kowe goblok kowe. Nadane keduren. Nadane nada wedok. Ayo. Keduren nadane. Ayo. Iku. Nadane keduren ora kena diterus. Macam. Apa sih? Ora pas apik. Ya dites. Sak jogete no. Nggih, kula tinggal lirin. Dites nadane. Ibu Abano lah mau kon leren ra kok kene ya ora wani no cah iki wong cah jujur. nongkoi repot musuh nongkoi. Ndase ndongsong. Apa aku kurang gati? Apa aku iki kurang sayang? Piye piye. Kurang piye? Cek kurang piye? Kurang piye, Dik? Jogetane tok Pak sing pakum iki bocah. Anu mergane kan ditonton wong akeh paling tidak arep munggah bareng ya kudu ekspresine piye Dik paling tidak mlakune kan ya diwarai bisa. Ngene kaya penyanyi elektron penyanyi dangdut arep munggah panggung sing roke sak kene. Ah. Mlakune ngene. Hai Selamat malam. Bapak-bapak ibu-ibu apa kabar? Assalamualaikum. Ya, bisa ya? Bisa ya? Ya. Iya aku bisa. Bisa. Ngene, dadi mlakune ngene iki lho. Iki langsung dijinjet ngene. Dijet langsung. Din. Hai Bapak-bapak ibu-ibu selamat malam. Assalamualaikum. Ayo. Sana. Jajal. Nang kene api ku tajak elektron. Ayo. Ciro lho. Roke Ora usah pokoke mlakune ini lindil ngono lho. Nganggo serandal jinjit. Ah, Maksudnya ngono ah. Ayo. Ciro lho. Din. Se. Padha. Kok kaya kebelet ning guri Iki model. katanya kok klepet dol padha. Mlakune kok ngene lho mlakune aja terus mbok ewek-ewek ning ngene. Ngene lho, dadi mentul-mentul. Lah malah koyo Ajake mau kan- patok. Rada ceria, Dik. Nah, dadi mlakune ini. Jadi Ngono. Kudu. Ben apik. Hai. Enek tampilan lain lho ta. Maksudnya apik no. ya ora tebas. Iya nek acting panggung. Ayo, ngene delok sik, delok aku. Delok. Hai bapak-bapak ibu-ibu selamat malam. Assalamualaikum. Nah. Ayo. Ciro lho. Las. Ya. tangane. Ngene lho tangane. Tangane. Lah, ayo Terus? aku siji. Senyum. Harus gedek-gedek. Ya. Kayu pin-pin. Nah. Ayo, ngene. Jangan disampaikan. Hai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Duduk kuwi. Iki lho delok to. Hai, selamat malam Bapak-bapak ibu-ibu. Assalamualaikum. Udah gede. Burine mesti gede lah penyanyi elektron kae. Kudu dijebles nih. Jelas nih. Ayo. Kudu dek Selamat nih. malam Bapak-bapak ibu-ibu. Nah. Assalamualaikum. Ngono lho. Nang. Ya. Nah. Ayo siji loro telu. Hai. ya. Hai. Selamat malam. Selamat malam Bapak-bapak Ibu-ibu. Assalamualaikum. Apa iki? Kaya apa? Kaya apa, Cak? Kaya apa? Ya kaya wong gendeng kok. Oh, manut kok ya. Api-api tenan. Ya, ngono kuwi. Ya ta? Ya. Kok dijajal sitok-sitok kabeh. Lah siap. Wow. Dawa ya, Cil. Dawa. Dhuwur iki ono kacang lanjaran. Wonge kalem. Samane nyapo lho karo aku kok ngono. Ora Kalem sayang. Dik wonge kalem. Kalem iki wonge, kalem tapi nyecret. Kaya-kaya ngene iki. Iki lagi Kalem, iki njaluk kalem. kowe njaluk dirayu apa ora? Jalo no sing api-api. Apa to? Rayu apa to? Rayun to, Dik to. Apa to? Rayu. To, Dik. Ada. Rayu apa to? Dik to. Batang. Eh, Jangkrik aku. piye lho? Arep muni sayang leru batang. Ngawur. Rayunan to, Pak Sing Do. teteh, sing Ya. Teteh. Aja bojomu aja mbok seneni. Gak. Oh, cuma kabojo to, Dik to. Beh. Ndak, Pak Do. Tangane lho. Iya. Cekel. Tangane cekelan. Sayang. Aku
begitu ingin mencintaimu. Kowe aja mringi saya malah kaya kethek ngene. Wis yo meneng kowe. Kowe iki lak di kene. Kamu tahu kan lagu India yang lagi ngetren sekarang? Iya. Muskurai. Iso. Cak. Dirayu lagu. Masuk. Muskurai. Raine percil kaya cempe. Muskurai percil kaya kere. Yuda ciangkrik endasmu bledos kira belung pedhe aku dari tak elek widalange apik masuk wong ganteng apik yen maca kece masuk didongakne endang bongko-bongko wae kowe ayu gawe klambi biru aja nesu nek kowe nesu engko tak kentongi. Tok. Hah? Aku malah leren apa baru percaya mau leren apa tembung kuwi mau aja sok digawe. Nyapa tuh salah nggondi ngono lho. Kan dekat. Kan klerune nggondi. Pleno. lah kan Rupamu ayu, klambimu biru, kowe aja nesu. Lah lagi. Kowe engko nek nesu, Nah, kowe engko tak kentongi. kentongi jarene ya roping telu Tak kok konangan karo maratuamu. Sepote, Dik. Pote kakean Ramum. ora umum irenge Ana tejo-tejo sulaksana, Dik, tejone wong anyar katon. iya Pak Kaya pulung. mimplah Kaya duduh gule. kedul kaya duduh bakso rada maju Dik Slening kaya entut. entut sing mambu aja disedot Terus Diengep ben gak mambu. entut tak diinget iku kocrok kuwi biasane Lah jangan ngene gak mambu ya diinget lho, Dik. nak mambu diinget Diinget. dalan entut Diinget ben gak mambu. oh berarti entut diinget dipangan ya mutah Pak Do kaya mangsaku Dik Punjung Sayang. Nggih Mas Yudo, Mas Percil, ada kita apa? lagi-lagi berjumpa ada di sini. Iya. Kamu harus menyanyikan lagu yang sangat bagus. Apa itu Dek Cil? Pak Do, Apa? mobil sudah dicat. Iya. Kamu masuk. menyanyikan lagu Segera apa? dijual. Obatnya tak lah ya Dek. Ayo lagunya apa? Tolong. Apa? Saya minta yang tadi saya bilang di bawah. Tadi apa? Apa? Saya yang bilang di bawah tadi itu permintaan dari panitia. Ada yang meminta lagu Banyu Langit, Pak Do. Oh, cocok. Suara anjing. Angin. Angin. Joget engko sing apik diparani Cil. Parai Dik jogete tolong dikasih. Sampeyan ahli joget. Goyangannya dulu dikasih contoh. Contoh goyangane. Goyangane diganti. Ngene lho, jong lanjut. Ketepung. Ya. Ketipung tok itu. Tolong ketepung. Tuk dudut tak tung. Tak kendangannya Dik nek trimo ngono tok ae. Kenapa? Rasa gawe kuwi lah aku iso. Iya. Entah. Suara kendangmu kekentingan goblok. Hah? Kendangmu kekentingan. Lali rata entas ngene ta. Suara. Mana? Ya. Ya ngene yo, Jung. Suara. Iki aku tak langsung iki deloken. Suara angin Tak dung dentang dut tak dung Malah ngelopor, Dik, dentang kendangnya. dut tak dung dentang dut. kita kok kena udan tadi. Lempem. Kana. Ayo, benar deh. Ya deh, rada melas ya, Jung. Suara angin Mendesah. angin. Yes.
Oh no. Oh. Oh no. Now. Iki kita warai lho, Pak. Aku bagian pemerangsang. Kok rumah suara angin. Angin sing Dadekno anak cil. iso apa ora? Iya, Dek. Iya, iya. Nah, Kono kuwi tok. ngono tok ae. Isa oleh kereta. Todek. Oh iya. Urung. Betul iki rada maju sik ngene. Lah iki dundur nih. Masuk. Ya, jajal ya. Suara angin. Aja ngono. Dalam bongonane keri no kancane. Cah lan Jawa. Malah dia asrak-asrak. Lah kok dikosek ngono. Unjunge bab ngono. Repot. Ndang. KM nu repot. Suara ayo. Suara angin. Lah. Angin sing Jom. meridu. Lah, yo ngono, Jom. Bayo. Iya. Ngomong ya kayak. Ya ampun. Ayo Jong, dadekno anak Jong. Oh, dilali. Yudha lah ngate duwek. Yudha lah sing gilani. Ya ora ro Apa sapa jane? Ujo kan ngatakan. Sama kowe nang kene wae. Ora ro kok ngarep ketok kerembuk. Dalange pengen ae. Madhep rono nyang. Aku arep wis nyawang. Mosok yo ngaten duwek ngono lho. Ndang. Deprene apa rono? Rene ae no. Ayo, Jong. Yudha mah amdur rene yo. Ayo. Nah. Suara Dadekno Jong. Urung. Suara angin. Angin sing meridu. iya ya he. Nyapa? Kowe nyapa? Hei, Aku barang yang merangsang tadi kayak karo aku. nyapa? Nyapa? Keju kram gila. Sopram iso petati. Tak kira lek pedet mosok yo ketok. Yo ketonjong ana yo Yo genanjong. ngono genanjong. Lho aku ya celonan tok ora tau nggae apa-apa. Selamat.